Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel malah gini keluarga sederhana. Ya alhamdulillah pemirsa yo mae dapat berkatan. Gimana cerita niki manganan jambe pemirsa yo. Lah, manganan jambe ki sakjane wis semayanan karo Pak Yanti. Cuma kan mak yo epek dadi ora sida. Lah, ki mang karep lho iki mang tek loro wi. Kok lomi? Kae. Konggone Mbak Mang. Iya, sing didono. Balekno kok. Apa? Iki balekno sing duwe. Lho, kan dienggo dodolan wi. Ubasen kok, yo. Nah, iki ya sedikit cerita pemirsa. Lah make kan karepe iki dijak ning Jambe kaya ngono. Lah mbek Pake Bering. Lah berhubung iki mang make epek terus ora sida karepe make mang karo Pake kaya ngono nek wis beres. Ya mbek awakmu mosok awakmu ditinggal. Lah giliran make wis beres, wis rampung, Pak Yanti ki mangkat dhisik pemirsa, kan gak ngerti maklum soalnya dulure Pak Yanti kan asline wong Jambe, dadi dulure akeh ning Jambe dipikire ora sida. Delok kaya ngono ora sida. Lah karepe Pake mang ape bareng karo kancane sing ning Lebok. Terus ngebel lah Pake ning nggone Sumali. Lah Sumali kuwi mang wonge kerja dadine ora sida terus make yo gagal jong ora sida ning Jambe dadi ki mang Pak Yanti muleh ke Jambe bawa oleh-oleh ki lho make diwenehi kanggo duwi ki mang buka-buka beng iki mang jere Pak Yanti saka pajak gong ngono ki lho pemirsa pajak gong soalnya nanggep wayang toh. Sini. Wayang Review wayang. Di pemirsa. Wayang ngene iki. Nenek kripike. Kacang. Pisang. Iki yo bener wong sene gong. Roti gepeng. Tape iki gak keri pokoke nek panganan. Kacang bawang. Krecek. Loh, nyah dibuka. Sing iki tak klebokno neh pemirsa yo. Saiki genten brekate. Bismillahirrahmanirrahim. Modele besekan. Loh. Rupa urang. Selamat menikmati. Oh, Cika diam. Cika. Nah, diam. Sapa jenengmu, Ci? Diam. Jenengno tali kabel iki kae. Tangane tutuk alon. Ngene iki medhot. Mak wis bar cuci tangan kok nutuk kuwi kok lak. Lah iki seperti biasa pemirsa. Ayam. Wah, ono sendoke. Sik iki tak nggone nyutik. Ayam. Disambeli. Ayam kampung apa ayam negeri ya? Ayam negeri. Kentang, tempe kering, biasa mie. Ya nek mbok pangan. Mas warek aku. Warek. Aku ya wis warek iki. Kebuk icipi ya. Iki tak icipi main PM. Ya wis pemirsa berhubung iki mang isih warek ya pemirsa. Dadine wis di-review kaya ngene ya. Iki di-review jajane ae. Lanjut engko mangan Pake. Lanjut engko mangan Pake. Dienggo mangan Pake pemirsa. Kok dilanjut dienggo mangan Pake jere. Soale mak wis bar mangan arek ya. Ya pun awak melok ya gak apa-apa. Saiki anu pemirsa. Mak mangan iki ae. Kowe gak sida? Kene lho, ning kene lho. Kene lho. Soale wis sik warek nek iki cemilan, iki jenenge cemilan. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya manis, gurih. Itu lagi. Dari. Pergi. Kuwi
Turun. Iki kucing apa kaya kucing kok menungso kok ya. Apa ae gelem, Yang kita menungso film. roti gelem, kacang gelem, tempe gelem, Gedang film. gedang gelem, telo gelem, wis pokoknya sembarang kalir pemirsa. Roti ya Keras. gelem. Keras. Iya enak. Keras kabeh. Kucingnya melok. Dan keasin nak sak lagi. Legi nak ya. Ya. Kurang. Iki legi gurih. Anak legine. Asin. Ora. Nek gurih. Iki legi gurih nek gulane. Gurih. Kacangnya empuk bisa. Bolah. Anak Iki kerupuk. sing duwe anu Anak kerupuk orang. enak iki. Nek mbok gondo kabeh. Lah. Walek iki mong. Enak ya. Jangan ah. Kucingnya pengen mangan guys. Jadi gak mau ke tangan. Iso. Enak banget. Nek iki jenenge blangkem wis arek lah nek ngene iki. Ijek sop kuwi pemirsa saling ngemil. Apa? Iki genten rengginange. Gimana apa? Rengginange krecek. Oh ya. Ada. Empuk. Kak beling. Belinya apa? Belingin melisi. Melisi Tapi apa? iki gak beling, iki apik. Melisi iki kaya iku lho wi. Sing digoreng lengone ora panas dicukurno. Dadine rasane melisi. Beling. Beling. Nek ngene iki gak beling. Empuk. Banyak kak. Tidak lain. Banyak. Jika. Wis ana dikeki ya. Tanganmu aja mbok tokno wi, nang dikeki. Ini panas. Ya ora apa-apa no. Mbak ini ya jajan. Yang niki sepi ya pemirsa, genek oyok-oyokan. Nenek Mas Andi ngono kae oyok-oyokan karo Mase. Nek niki gendeng karo make. Kasih pangan. Wis aku. Kulite empukno kene lho. Ya. Kok ditui? Asal kabar. Awas kucingnya digorek toh. Wih. Tepangan berkatin tepangan. Apa kamu? Warak aku. Awas kucingnya kayak ini. Kayak ini kan apa-apa. Aku semutak loh. Kapok tukel dadi loro kok.
Oh, pinter golek sing resik. Lah mulane sing aku dikekne lemah sapa? Ya sini tekenya yo. Dia carane ya piringnya dijupuk to, Nduk. Oke. Loh kan? Iya, kayak gak oleh. Ora anu kok. Nah, panganan. Aku dulu tuh. Tak dulu tuh bersih. Ora gelem lho, ora gelem. Nanti panganan ae. Hmm? Nanti panganan ae. Alhamdulillah. Aku takut Warak, tapi kok jek kudu ya pemirsa. Krecek. Krecek engko dipangan wi ya. Gak apa-apa. Nek mbok pangan ya entar. Wis aku wis warek kok. Iki pemirsa ya. Wis tak jajal kabeh. Sing mari wis warek. Penasaran pemirsa. Menange pemirsa tak icipane. Bismillahirrahmanirrahim. Ya seperti kentang-kentang biasa. Le matur nuwun ya, Le. Piye? Enek penuh, Le. Sing ngekeki ngombene sapi pemirsa. Keringnya ya seperti biasa. Wis ben di cipi. Hah? Mene ya seperti biasa. Ya wis kaya ngono pemirsa ya. Wis engko nek Pak mulai ben di pangan pemirsa. Iki ya pas nemu ayame ana silite ngono ki lho pemirsa. Dadine nek silite bagiane pake. Engko nek seumpama pengen njupuk sing bagian anu daginge pemirsa. Yes pemirsa cukup sakmenae videone mae ya, nge-review berkat toko Jambe. Dadi nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir kaya banyu kali, agung kaya banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channele Mak Legini Family. Astagfirullah.